sak gemboke yen nang matuk becike diicolake milih sing apik modele tak milih sing ayu dhewe iku wis jamak lumrahe soto bebek kok campur susur saya suwi kok saya ngantur aduh mas kok tambah ngawur aja kleru pambukamu durung kok wis nesu aduh dek jangan cemburu jenang sungsum kok campur sabun jangan bikin hatiku bingung aduh mas niku kepripun tuku timun tinggo rujaan wong kuyon dadi kenanen sliramu aja sujanan tuku kunci sak gemboke yen wis rusak ditantani wae yen pancen ngono karepe ketimbang elo atine becik bangun keluargane tuku kunci sak gemboke iku pancen wis dadi jodhone wis kebacut kaya ngene ora susah gawe elingo marang janjine tuku kunci sak gemboke yen rak matuk becike diicolake milih sing apik modele tak pilih sing ayu-ayu dhewe iku wis jamak lumrahe soto bebek kok campur susun saya suwi kok saya ngantur aduh mas kok tambah ngawur aja kleru pandukamu durung kok wis nesu aduh dek jangan cemburu jenang sungsum kok campur sabun jangan bikin hatiku bingung aduh mas niku kepripun tuku timun tinggo rujaan wong guyon dadi tenanan sliramu aja sujanan tuku kunci sak gemboke yen wis rusak ditantani wae yen pancen ngono karepe ketimbang gelo atine becik mbangun keluargane
여기 구독 버튼 눌러줘.